Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regensi Gedangan Sidoarjo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji hadis kitab Riyadhus Shalihin, nerusaken babut taubah, melanjutkan sedikit hadis riwayat dari Dzarr bin Hubaish, hadis yang ke-19. Kemarin diceritakan Kanjeng Nabi menyampaikan kepada sahabat Sofwan bin Assal bahwasannya Allah semenjak menciptakan langit dan bumi telah menjadikan pintu taubat itu selalu terbuka di sebelah barat tempat matahari terbenam, yang luasnya itu luas yang sempurna. Digambarkan ten hadis niki luase pintu niku yasirur raqibu fi ardihi arba'ina au sab'ina aman. Seandainya ditempuh antara tiang pintu taubat yang sebelah selatan sampai pintu taubat yang sebelah utara, orang melakukan perjalanan itu sampai menempuh 40 tahun atau 70 tahun. 40 dengan 70 itu angka sempurna, angka yang sangat banyak, luas. 40 niku biasa disimbolkan kesempurnaan. Nggih. Life began 14 wonten niku. Rasul rumiyin diangkat jadi utusan umur 40. Nabi Musa ketika dipanggil Allah di Gunung Turi Sina yang tadinya salasina yauman, kemudian fa'at mamnaha bi ashrin fatammami qatu rabbina arba'ina lailah, ditambahi 10 hari sehingga sempurna. Bahasa ini ku sempurna, sempurna menjadi 40 malam. Lah termasuk ten hadis niki jarak pintu taubat menuju pintu taubat berikutnya niku 40 tahun. Niku bukan hitungan. Iku gawe unta apa melaku apa gawe kereta, mboten ngonten maknane. Maknanya itu pintu itu terbuka secara sempurna seperti sempurnanya angka 40. Nah, ngonten. Atau yang 70, 70 itu dalam bahasa Arab angka 7 itu menunjukkan makna banyak. Nggih, niki diterangno kalih sahabat Ibnu Abbas. Bahasa Arab itu ketika menunjuk angka 7 niku maknane akeh. Mulane kata 7 niku banyak. Nggih, tujuh langit, sab'a samawati wal ard. Nggih, tujuh tangkai, fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Nika nggih. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang bersedekah di jalan Allah itu seperti orang yang menanam satu biji. Lalu satu biji itu tumbuh menjadi tujuh tangkai. Tujuh niku maknanya banyak. Jangan selalu diartikan di atas enam, di bawah delapan. Dalam bahasa Arab angka tujuh itu sering mewakili makna banyak. Seperti pintu neraka itu jumlahnya ada tujuh. Niku maksudnya orang menuju neraka itu lewat banyak cara, banyak pintu yang menyebabkan dia masuk. Sama dengan kita mengatakan amit-amit petung turunan. Petung turunan itu maksudnya sak turun-turun dan seterusnya. Bukan berarti terus berarti turunan yang ke-8 ndak apa-apa ya. Petung turunan tok, amit-amit ojo sampai koyok ngono. Berarti turunan yang ke-8 boleh. Maknanya kan ndak begitu. Nggih. Muni pitu niku maksudnya sak turun-turun. Jangan sampai. Nah, niku bahasa tujuh niku seperti itu. Nggih. Atau kalau dalam bahasa Jawa itu ada lagi angka yang menyebutkan makna banyak. Napa biasane wong Jawa nek ngarani? Ping swidak jaran. Niku kenapa kok menyebut swidak? Kok gak 90? Nggih, itu sudah menjadi istilah. Angka itu menunjukkan makna banyak. Ndak harus 60, di atas 59, di bawah 61. Niku makna. Makna kiasan dari sebuah angka. Termasuk ten hadis niki. Arba'ina au sab'ina aman, artinya perjalanan yang sangat memerlukan waktu yang sangat banyak. 70 tahun niku maknane. Nah. Qala Sufyan ahadur ruwah, dawuh sapa Imam Sufyan, salah satu rawi hadis ini, kibalas Syam, nggih, saking arah-arah Syam, maksudnya arah barat. Khalaqahu, ndadekake ing pintu pintu tobat sapa Allahu taala, Allah taala. Nek saking Madinah, Syam niku menjadi arah barat, nggih. Kalau dari Madinah, Syam niku menjadi arah barat, nggih. Sesuai dengan hadis niki maknane. Allah menciptakan yauma khalaqas samawati wal ardo, ing dalem dina ndadekake pira-pira langit lan bumi. Allah jadikan maftuhan, hale dibuka pintu itu, lit taubati, kanggo tobat, krono arahe tobat. Pintu itu selalu terbuka bagi siapa saja yang mau bertobat. La yughlaqu, ora tau ditutup, ora bakal ditutup apa pintu tobat niku, hatta tatlu'a, hingga muncul, terbit apa asyamsu, srengenge, minhu, saking arah barat, maghrib niku wau. Kecuali nanti ketika matahari terbitnya dari arah barat, berarti kiamat. Nggih. Kalau sudah kiamat, sudah selesai. Ujian kehidupan niki sudah selesai. Acarane niki wis ditutup. Wis gak ono perintah seperti sebelum kiamat. Ndak ada taklif, ndak ada tuntutan lagi sudah. Gak wajib poso Ramadan, wis gak wajib sholat limang waktu karena sudah selesai. Layar sudah ditutup. Panggung kehidupan di dunia sudah selesai nek wis matahari terbit dari barat. Sehingga acara taubat pun juga sudah ditutup. Sudah tidak ada lagi kesempatan bertobat. Naudzubillah. Rawahu, ngriwayatake ing hadis sapa, At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi. Wa ghairihi, lan liyane Imam Tirmidzi. Wa qala, dawuh sapa Imam Tirmidzi, haditsun hasanun sahih. Hadis niki derajate hasan lan sahih. Berikutnya hadis yang ke-20 atau hadis yang ke-8 dari bab taubat. 20 dari awal. Wa an Abi Sa'id, diriwayatake saking sahabat Abi Sa'id. Bapake Sa'id. Anake namine Sa'id. Beliau namanya siapa? Sa'd bin Malik ibni Sinan. Yaiku sahabat Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Khudri. Kita sering menyebut Abu Sa'id Al-Khudri. Nama aslinya Sa'ad bin Malik bin Sinan. Jadi bapak Sa'ad duwe anak Sa'id. Akhirnya dijuluki bapak Sa'id. Sa'ad niku bapak Sa'id. Sahabat Ansor yang ayahnya itu juga seorang sahabat, Malik bin Sinan niku. Ayahnya niki wafat pada perang Uhud tahun ketiga Hijriah. Radhiyallahu anhuma, wonten kudune. Muga-muga paring ridho sapa Allah anhuma saking Sa'ad lan Malik. Anake Abu Sa'id Al-Khudri kalih bapake Malik bin Sinan Al-Khudri. Ngeriwayatno hadis an nabiyillahi, saking nabine Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi. Hadis niki lumayan panjang. Riwayat Imam Bukhari Muslim atau biasa disebut muttafaqun alaih. Hadis yang muttafaq alaih, yang disepakati. Maksudnya disepakati oleh dua imam besar dalam ilmu hadis niki, yaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim. Atau kadang diredaksikan rawahu syaikhoni, diriwayatkan oleh dua syekh, yaitu Syekh Bukhari dan Syekh Muslim. Kanjeng Nabi cerita, kana fi man kana qablakum rajulun qatala tis'atan wa tis'ina nafsan. Kana, ono biyen yo, ono fiman, ing dalem kaum masyarakat, kana, kang tinemu sapa kaum, qablakum, ing dalem sadurunge sira kabeh, sapa rajulun, wong, ada seseorang zaman dahulu, qatala, kang mateni sapa rajul. Hadis niki jenengan mesti krungu sebab sering disampaikan oleh mubaligh-mubaligh niku. Orang ini pernah membunuh tis'atan wa tis'aina, ing 99. Nggih, niki hadis, nek jenengan tau krungu ceritane, sak mangke jenengan ngerungokno hadise. Ngaji hadise. Dia itu pernah membunuh orang sebanyak 99, apane, nafsan, jiwae. Membunuh 99 jiwa. Sampai suatu ketika dheweke niki timbul rasa penyesalan. Kepingin leren, kepingin taubat, ingin menjadi orang yang baik. Akhirnya fasa'ala, mongko takon sapa rajul niki, an a'lami ahlil ardi,. Saking luweh alime, luweh ngertine, luweh duweni ilmune penduduk bumi. Takon ten kanca-kancane, sinten mawon wis. Sapa ya sing paling ngerti agama, sapa ya? A'lami ahlil ardi. Aku jange takon iki, aku butuh wong sing ngerti agama sapa. Akhire enten sing dudukno. Nggih. Fadulla mongko dituduhake, ditunjukkan an rohibin saking rohib, ahli ibadah. Rohib niku seorang abid, seorang ahli ibadah yang menghabiskan waktunya itu di tempat ibadah. Cara nek rumiyin wong niki kisah sadurunge Kanjeng Nabi, zaman Bani Israel rumiyin nggih, kanisah napa sinagog nggih, nek tempat agamae wong Yahudi niku sinagog, utawa nek Nasrani nggih gereja, kanisah. Dia menghabiskan hidupnya di sana. Lah, masyarakat awam niku nggih ten mriki juga, di sekitar kita juga seringkali menyebut orang yang ahli ibadah itu sama dengan orang yang mengerti agama. Nggih. Mulane kadang-kadang di tempat kita itu sering disebut iku wong alim iku. Hanya karena rajin ibadah lalu disebut iku wong alim. Ya, bahasa alim itu kan sebenarnya berilmu. Tapi sering dinisbatkan kepada orang yang ahli ibadah. Sampai muncul kalimat jangan sok alim. Maksudnya ojo ahli-ahli ibadah nemen-nemen. Niku ungkapan yang salah kaprah. Nanti kisahnya sama seperti ini. Takon sapa sing paling ngerti agama, didudukno wong sing ahli ibadah. Seolah-olah wong ahli ibadah iku mesti ahli agama. Ternyata niki mangke salah alamat. Akhirnya budal ditunjukkan iku lho wong sing ahli ibadah, seorang rahib, seorang pendeta. Nek rumiyin dimaknani rahib niku nggih pendeta niku. Akhirnya fa'atahu mongko nekani sapa rajul sing pernah membunuh 99 orang niki, nekani rohib niki wau, karena dia tanya, ditunjukkan kepada beliau niki. Faqala nuli takon sapa rajul niki. Mungkin dheweke ngejak koncone juga. Terus diceritakno innahu sak ngenten, Pak Rohib nggih. Innahu sak temene wong niki iku qatala tau mateni sapa wong niki tis'atan wa tis'ina ing 99 apane nafsan awak-awakane. Dia ini, Pak Rahib, pernah membunuh orang itu sebanyak 99. Fahallahu min taubatin. Lah, niki pertanyaan. Mari cerita latar belakang datang kemari itu untuk apa? Diceritakan pernah membunuh orang 99, terus masuk dalam pertanyaan fahallahu min taubah, mongko apa to iku keduwe wong niki, rajul niki, min taubatin utawi taubat, apakah dia masih bisa bertaubat, ada kesempatan bertaubat, masih terbuka pintu taubat baginya? Akhirnya jawab rohib niki, faqola rohib niki pikirane ngenten, wong mateni wong siji ae balesane neraka, apa maning mateni wong 99, yo tambah wis ketutup pintu taubat iku, siji ae balesane neraka nggih. Cara nduk Quran niku wa man qatala nafsa wa man qatala mu'minan man qatala nafsan mu'minan faka'an napa niku mang wa may yaqtul nggih wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan. فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Siapa yang membunuh seorang jiwa yang beriman, maka balasannya adalah neraka jahanam, kekal di dalamnya. Allah murka kepadanya. وغضب الله ولعنه, Allah melaknatnya. وأعد له عذابا عظيما, disiapkan untuknya siksa yang berat. Wah, rohib niki pikirane wis keterangan ngonten niku. Padahal mboten ngerti keterangan niku gawe meden-medeni wong sing durung mateni niku supaya mikir berat. Supaya tidak melakukan. Tapi gawe wong sing wis kadung, pintu tobat itu selama belum mati wonge, selama durung kiamat donyone niku tidak pernah tertutup. Taubat dari segala macam dosa, bahkan kekufuran sekalipun, mboten enten cerita ketutup nek tobat temenanan niku. Ayat-ayat yang seperti itu fungsinya untuk mengendalikan supaya manusia itu tidak mudah-mudah membunuh karena memang berat sanksinya kalau tidak bertobat. Nek diterusno niku nek mboten taubat. Nek tobat tidak ada yang tidak diampuni oleh Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Lah, lali kalih ayat-ayat sing ngonten niku. Nggih. Akhirnya piyambake jawab, فقال mongko jawab sapa rohib, "Lah, gak iso, mateni siji ae neraka, sampeyan mateni 99." Wah, akhirnya emosi رجل niki diwara ndak bisa niku, فقتله nuli mateni sapa رجل ing rohib. Pateni pisan, wis jangkep. Nggih, 100. فكمل mongko nyempurnaake sapa رجل به kelawan mateni rohib niki wau مائة ing mateni wong 100. Akhire dheweke medal nggih, pun berjalan kehidupan, datang lagi rasa menyesal. "Ya Allah, aku iki kok sampai mateni wong 100, rek. Kepingin tobat, mosok urip tak gawe ngene terus. Tak gawe maksiat terus, ya Allah." Akhirnya dheweke takon malih, ثم سأل. Takon sapa ya? ثم سأل nuli takon maneh sapa رجل عن أعلم أهل الأرض, podo. Pertanyaannya itu sama. Tanya ke sana kemari, siapa orang yang mengerti agama di zaman ini? عمن عن أعلم أهل الأرض saking wong kang luweh alim, luweh berilmune, luweh ngertine penduduk bumi. Lah, niki pas takone niki bener. Terus didudukno, فدل mongko dituduhake sapa رجل على رجل عالم. Lah, niki jenengan bedakno. Kanjeng Nabi niki menyebutkan yang pertama tadi hanya dengan istilah فدل على راهب. Dia ditunjukkan kepada pendeta, kepada orang ahli ibadah saja. Nek sing niki mboten فدل على راهب, tapi فدل على رجل عالم. Lalu dia ditunjukkan kepada رجل عالم, seseorang yang alim, yang betul-betul berilmu. Pas niki. Cara Gusti Allah pancen ngonten niku, فاسألوا أهل الذكر. Mboten أهل العبادة. Utawa فاسألوا القرآن، فاسألوا الحديث mboten, tapi فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Kalian kalau ndak mengerti, tanya kepada ahlinya, ahli ilmu. Terserah jenengan niku ilmu bidang apa yang mau ditanyakan. Nek coro permesinan nggih takon tukang bengkel niku. Nggih. Mesin sepeda motor nggih takon bengkel sepeda motor, mesin mobil nggih takon bengkel mobil. Niku أهل الذكر. Terkait agama nggih takon sing ngerti agama. Nggih. Orang yang betul-betul berilmu. Nggih. Mboten sekedar yang ahli ibadah. Nggih, enten orang berilmu sekaligus ahli ibadah, niku istimewa. Nggih. Enten sing berilmu tapi ibadah niku standar. Cuma piyambake fokus nang ilmu niku, sebab ilmu niku lebih utama. Terus Kanjeng Nabi ngaji ilmu sak bab. Kayak kita ngaji sak bab, bab tobat. Satu hadis tobat ngenten iki. Niku afdalu min alfi sholatin. Lebih utama dari 1000 solat, 1000 rokaat. Karena ilmu yang menjadikan istimewa niku ilmu. Mulane nek ten pondok-pondok niku nek dinia ngoten niku lho nggih. Dinia niku mantun maghrib nggih, kados ten Ngelom rumiyin cilikan kula niku dinia niku. Niku mari maghrib sampai 8.30. Niku walaupun krungu adzan Isya mboten leren ngaji niku. Karena waktu Isya itu panjang sampai menjelang subuh. Sementara niki golek ilmu. Jamaah Isya niku sunnah, tolabul ilmi niku faridoh. Tolabul ilmi niku faridoh. Sementara jamaah, nek sholatnya tetap sholat, cuma jamaah di masjid atau kita nanti jamaah sendiri, santri-santri niki, lare-lare dinia niki. Lah kiai-kiai niku milih wis engko ae ngajine diterusno. Soalnya nek dipotong sholat jamaah niku engko konsentrasinya pecah. Akhirnya nggih krungu adzan berhenti sebentar, mari ngonten diterusno malih ngajine sampai 8.30. Nggih. Nah, niku karena ngerti, Pak. Nek mboten ngerti niku opo ae koyok-koyok wis salat ditinggal. Niku koyok-koyok bener, tapi sakjane nek pas kosong sih mboten masalah. Tapi kalau jenengan niku enten kesibukan, salat itu ndak harus di awal waktu. Lah sing ngerti ngenten niki wong ahli ilmu. Nek wong ahli ibadah niku ngertine pokok krungu adzan kudu budal, kabeh ditinggal. Dia kadang nafsu ibadahnya itu yang muncul, mboten ilmune. Mulane Kanjeng Nabi niku ndawono awwalu waqti sholati ridwanullah wa awsatuha rahmatullah wa akhiruha afwullah. Enten akhir juga, Pak. Jadi sholat niku mboten kudu nduk awal. Yo yang paling istimewa di awal kalau tidak ada kesibukan, kalau ndak ada sesuatu lain yang menuntut kita untuk di situ. Kalau tuntutan memang di situ nggih niku jenengan terusno. Wong ten hadis lintune lho ngenten niki kan gawe ilmu, Pak. Ten hadis lintune niku mau malah idza ja'al isya wa qud idza ja'al isya wa quddimal asya alal isya. Kalau datang waktu isya di saat yang sama makanan niku sudah dihidangkan. Jenengan mendayo utawa lagi ono acara, makanan dikeluarkan seiring dengan adzan isya. Niku nek cara Kanjeng Nabi quddimal asya alal isya. Makan dahulukan baru kemudian sholat isya. Tapi nek cara wong ahli ibadah mboten, Mbak, sing gak gawe ilmu. Oh, mangan ae, salat sik didhisikno ngadep Gusti Allah. Niki koyok-koyok bener tapi mboten bener. Mboten bener dalam artian cara ilmu niku didhisikno mangan sik supaya tuntas, sehingga sholat nanti itu ndak ada beban pikiran ke situ, bisa betul-betul fokus nang sholat. Karena kesibukan sebelumnya niki ditinggal selesai. Cara jenengan tandang gawe niku ditutupno baru kemudian sholat. Niku nek memang ndak bisa dihentikan. Tapi kalau jenengan wis persiapan ya boleh-boleh saja. Wah, iki kurang 15 menit. Sik, tandang gaweku tak selesaino, aku tak siap-siap. Lah, niku bagus karena sudah meluangkan waktu. Tapi banyak orang yang ndak bisa seperti itu, ndak bisa. Nggih. Nunggoki wong tuane lara utawa niki sik goreng, niki nek ditinggal gosong. Atau apalah, nunggoki bayi, nunggoki anak atau apa. Agama niku salat di awal dapat ridhonya Allah, salat di tengah waktu dapat rahmatnya Allah, salat di akhir waktu mawon niku oleh ampunannya Allah. Yuk, nopo agama niki cek luase. Tapi di tangan orang-orang ahli ibadah, agama niki menjadi sempit, Pak. Nek ketok koncone wayahe adzan sik terus tandang gawe niku dia seperti mencibir, dunya tok ae sing diurusi. Allah kok. Padahal waktu sholat masih ada. Lah, niki efek ibadah yang tidak disertai dengan ilmu. Akhirnya mudah merendahkan orang lain, mudah menganggap dirinya itu yang paling bagus. Niki efeknya mboten gawe ilmu, Pak. Padahal nduk pucuk-pucuk niku oleh ampunane Allah. Dan ampunan Allah niku mboten remeh. Urip niki disepuro kali Gusti Allah niku luar biasa. Beres pisan. فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم niku wis luar biasa. Karena orang kalau sudah diampuni, tidak ada tempat kecuali surga. Karena neraka itu hanya untuk orang-orang yang dosanya belum diampuni. Lah, wong sing salat nduk akhir waktu niku dia diampuni. Dia diampuni, kita merendahkan. Ya nopo niku, wong sing wis disepuro Gusti Allah kok kita malah merendahkan. Lah, niki Kanjeng Nabi gawe istilah فدل على راهب untuk yang keliru tadi, salah persepsi tadi, seolah-olah nek mateni 99 iku wis gak ana pintu tobat. Tapi begitu bertanya kepada orang yang betul-betul berilmu, رجل عالم، فدل على رجل عالم, niki sing kula maksudno. Kanjeng Nabi niku lho, gawe lafat siji ahli ibadah, siji orang yang berilmu. Sebab seringkali ngonten niku. Nggih. Syukur-syukur yo ahli ibadah yo berilmu lah. Koyok ngaji ngenten iki kan diantarane ngelmoni, Pak. Nggih. Kita niki ngelmoni, ngerungokno dawuhe Kanjeng Nabi. Mulane ngaji niku nggih kudu ana kitabe ngenten iki. Nggih. Ngaji nek mboten enten kitabe niku sing disampekno niku yo sak metu-metune lesan niki. Sak seneng-senenge sing ngomong niki. Seolah-olah itu dianggap ilmu, dianggap kebenaran, padahal nggih sak muni-munine mawon. Nah, kudu ana tuntunane kitab ngenten iki supaya ada mata rantai keilmuan itu yang sambung kepada Rasulullah. Nggih. Dulu diterangkan gurunya bagaimana, gurunya mendapat keterangan dari gurunya di kitab itu bagaimana, di hadis itu dari gurunya lagi bagaimana terus. Nek mboten enten kitabe nggih ngomong sak muni-munine wis. Tutur-tutur sak metu-metune. Nggih. Wah, nek niku sales mawon nggih gampang, Pak. Pokok pinter ngomong, tinggal dikemas dengan nuansa agama, wis koyok-koyok agama, padahal mboten enten agamane isine. Nah, niku zaman akhir niku kadang ngonten. Nggih. فقال nuli takon sapa رجل sing tau mateni wong 99 niki, إنه قتل مائة نفس. Beliau ini pernah membunuh, niki digawe domir dia niku untuk memuliakan orang yang bertobat. Mboten saya niku, mboten. Dia, إنه. Dia ini yang pernah membunuh 99 orang niki قتل مائة نفس sekarang. Sekarang dia sudah membunuh 100 jiwa. فهل له من توبة? Mongko apa toh iku keduwe wong sing tau mateni wong 100 iki من توبة utawi taubat? Apakah dia ada kesempatan untuk bertobat? Polahe sing ditakoni niki wong ahli ilmu, فقال. Mongko jawab, نعم. Iya. Sik wong iku ya pokok sik urip. Durung kiamat, durung mati, pintu taubat senantiasa terbuka. Sebab niku janjine Allah. Niku dawuhe Rasulullah nek cara awak dhewe niku. Nggih. Niku ket Rasul pertama biyen niku pun ngonten niku, Pak. Sebab kabeh niki ilmune saking Allah. Selama orang itu belum mati, nek hadis sadurunge wingi nika ما لم يغرغر. Selama nyawa itu belum sampai tenggorokan, berarti sik durung mati. Nek tutuk tenggorokan dianggap telat. Walaupun dia bisa bicara, dia bisa punya keinginan. رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Niku nek cara nduk Quran. Ya Allah, mati niki diundur titik napa oh? Kula tak sedekah kabeh bondo kula, kula tak dadi wong solih. Niku setiap nyawa ketika dicabut, orang itu inginnya begitu. Utawa Fir'aun malah niko. آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Fir'aun niku waktu tenggelam sempat muni ngonten, Pak. Tapi niku wis ditolak. Nggih. Tobat ketika itu sudah telat. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها. Ketika sudah datang tanda keagungan Allah, kematian utawa kiamat niku, لا ينفع نفسا إيمانها. Imannya seseorang itu sudah tidak bermanfaat lagi karena sudah telat. Wis wayahe mati utawa wis wayahe kiamat, matahari sudah terbit di sebelah barat. Tapi Anda ini kan belum mati. Sekarang juga belum kiamat. Pintu tobat akan selalu terbuka. Naam, iyo. ومن يحول بينه وبين التوبة. ومن utawi sapa iku يحول menghalang-halangi sapa wong. بينه ing dalem antarane wong sing kepingin tobat وبين التوبة lan antarane pintu tobat. Siapa yang bisa menghalangi orang untuk bertobat? Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada seorang pun yang bisa menghalangi orang lain untuk bertobat. Pintu tobat selalu terbuka selama orang itu belum mati, selama matahari belum terbit dari sebelah barat. Wah, niki ngerti temenanan. Cuma dheweke nyaranno ngenten, tapi ngene, nek sampean tobat, sakjane sampean niki mateni kan mesti ana penyesalan wingi-wingi. Tapi mateni maneh, mateni maneh. Iki supaya sampean tobaté temenanan koyok sing sampean kepingin, sampean keluar dari kampung halaman sampean. Pengaruh lingkungan niku, Mas, berat. Sampean sering gak kuat kena pengaruh konco, kena pengaruh lingkungan niku. Nek sampean betul-betul kepingin tobat, انطلق budalo siro. إلى أرض كذا وكذا marang desa iki, kampung iki, ditunjukkan oleh wong alim iki. Sampean pindah yo, ojo manggon nduk kampung sampean kono. Sampean cara hijrah ngoten lho, cara Kanjeng Nabi teko Mekah nang Madinah. Sampean hijrah, sampean pindah keluar dari kampung situ. فإن بها أناسا يعبدون الله. Soale kampung sing tak duduhno iki, engko sampean ngulon terus, engko ana desa, ana kampung jenenge kampung iki. Nduk kampung iku فإن فيها فإن بها mongko sak temene iku ing dalem kampung أرض كذا وكذا أناسا utawi ana masyarakat يعبدون kang padha nyembah sapa unas الله تعالى ing atase Allah, ing Allah taala. فاعبد الله معهم nuli nyembah sira ing Allah معهم bareng sartane kaum. Nduk kono lingkungane apik, Mas. Kampunge wong solih-solih, wonge padha taat-taat marang Allah. Sampeyan pindah merono, sampeyan taat nang Allah bareng karo mereka, bersama-sama mereka. Nek cara nasihat sing sering kita dapat niku, wong kang soleh kumpulono. Niku membantu, Pak. Nggih. Dengan mendapat lingkungan baik, Kita, keluarga kita, anak-anak kita itu mudah menjadi baik. Mulane masjid niki perlu dimakmurno. Sebab yang menjadikan lingkungan kita baik itu manakala masjid niki makmur dengan kegiatan-kegiatan. Nggih. Jamaah ngajine, misalnya enten jamiah, enten kumpulan nopo, semarakkan kampung niki lewat kegiatan-kegiatan di dalam masjid niki. Sebab masjid niki membawa cahaya. Ketika masjid niki banyak kegiatan, masyarakat niki guyup rukun duk masjid, maka lingkungan sekitar masjid niki menjadi lingkungan yang baik. Kita tidak cukup hanya menciptakan baiti jannati tok, boten, sebab hidup kita tidak cuma di dalam rumah. Anak-anak kita tidak hanya 24 jam di rumah. Bahkan seringnya itu mereka keluar bergaul dengan lingkungan teman. Kalau lingkungan temannya itu tidak baik, di dalam rumah dididik sebaik apapun kalah, Pak. Kalih pengaruh konco, pengaruh lingkungan niki kalah. Teman di kampung, teman di sekolah niki penting. Nggih. Memberi lingkungan yang baik, wong kang soleh kumpulono. Mulane cara Kanjeng Nabi niku nek salat sunnah di rumah, nek salat jamaah di masjid. Salat sunnah di rumah itu untuk memberi cahaya kepada rumah dengan salat sunnah. Salat fardu di masjid itu untuk memberi cahaya kepada kampung niki supaya menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur niku nggih memakmurkan masjid niku. Nah, niki sehingga omahe bercahaya. Sebab salat niku cahaya. Terus Kanjeng Nabi, as-sholatu nurun. Salat itu cahaya. Mulane Isra Mi'raj dengan kecepatan tinggi niku nggih qabla ayyabrudal faras. Kanjeng Nabi budal Isra Mi'raj, balik niku lemeke turu niki sik anget. Durung adem. Qabla ayyabruda. Baret biret burut niku dingin. Faros niku lemek, qabla ayyabrudal faros riwayat ini. Lemeke durung adem. Sik anget. Kula jenengan nek lungguh ngenten niki dijempok kan tempat duduk kita niki kan hangat. Menungso niki ngetokno energi hangat dalam tubuhnya niku. Artinya cepat, cepat niku ndak ada kecuali cahaya. Kecepatan paling tinggi niku kecepatan cahaya. Cara sekolah rumiyin kan per detik niku 300 ribu kilometer. Niku ndak bisa kalau ndak cahaya. Makanya Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari masjid ke masjid. Sebab masjid niku sumber cahaya. Isra Mi'raj niki mau berangkat dengan kecepatan cahaya. Maka masuk masjid dulu. Nah, niku rumah kita jadikan bercahaya dengan sholat sunnah, kampung niki kita jadikan bercahaya dengan sholat jamaah atau memakmurkan masjid. Nah, niku ngoten. Sampean pindah nduk ngone kampung iki lho, nduk kono iki wonge ahli bagus-bagus, wonge soli-soli, wonge taat-taat, sampean nduk kono. Cek menemukan teman yang baik sehingga mempermudah menjadi orang baik. Kepinginan tobat sampean niku kok gampang karena lingkungannya bagus. Wala tarji' lan ojo balik sapa sira ila ardika maring kampung sira. Wis saiki ae sampean budal merono. Fa inna ardusu mongko sak temene kampung sampean niku ardusu in kampung elek. Karena dihuni oleh orang-orang yang tidak taat kepada Allah. Nggih. Isine kedurhakaan, kemaksiatan, nggih, kedoliman, wis ojo nduk kono. Nggih. Bukti sing gampang niku lho, jenengan nek haji, jenengan nek umroh. Nek wis manggon nduk Mekah Madinah niku lho cek gampange. Durung adzan wis budal nduk masjid niku lho cek entenge, cek gampange. Kenapa? Karena lingkungannya sudah terbentuk ribuan tahun, Pak. Nggih. Lingkungannya itu sudah terbentuk lingkungan ribuan tahun. Sehingga kita masuk ke sana niku cahaya lingkungan niku menerangi hati kita sehingga kita niki tergerak mudah sekali. Tapi begitu balik nduk omah, Ayo, sami napa mboten entenge niku? Wis masih haji ben taun, masih umroh ben wulan niku lho, nek mulih niku nggih rasane mboten kaya enteng ten mriko. Karena lingkungannya berbeda. Nah, jadi lingkungan niku sangat menentukan juga. Nggih. فانطلقا nggih. Nuli budalan. Sapa wong رجل niki حتى إذا نصف hingga tatkalane wis separuh menempuh perjalanan separuh sapa رجل sing kepingin tobat niki الطريق ing perjalanane أتاه الموت nuli dumadaan teko ing رجل apa الموت mati. Ternyata kedisian mati, dereng tutuk kampung yang dituju, di tengah perjalanan mati terlebih dahulu. Geger malaikat niki ceritane Kanjeng Nabi tasian nggih. فاختصمت nuli para padu geger royokan nggih فيه ing dalem رجل sapa ملائكة الرحمة malaikat sing bagian ngedum rahmate Allah وملائكة العذاب lan malaikat sing bagian ngadab nggih, sing tugase ngadab. Iki bagianku, iki bagianku, gak iso, iki bagianku, iki lho wong elek. Tapi iki kan jange dadi wong apik. Niate lho wis apik. Nggih. نية المؤمن خير من عمله. Dalil ngonten malaikat sing apik niki. Niate wong mukmin niku luwih apik daripada amale. Iki wis niat apik iki. Ojo didelok amale sik durung amale, tapi iki wis niat apik. Wah, akhirnya geger niki. فقالت benjing. والله أعلم بالصواب. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nggih. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Ditutup dengan kafaratul majelis. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.